Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Atur wuninga kangge sanak kadang kula. Barayogung anggota kelompok tani Ngudisari Bumi wonten dinten Sabtu Legi 18 Juli 2026. Alhamdulillah Al-Sintan secara bertahap sampun mlebet gudang satu atap untuk Al-Sintan Aset kelompok tani Ngudisari Bumi plus stok rabuk yang belum bisa diambil oleh anggota mulai bulan Juli ini. Secara bertahap Al-Sintan masuk satu persatu, dan nanti manakala ada kiriman pupuk untuk kelompok tani Ngudisari Bumi langsung melebet gudang. Pramila sanak kadang barayogung anggota kelompok tani mangke kasuwun mendhet dateng gudang satu atap aset kelompok tani Ngudisari Bumi. Anti panyuwun mugi-mugi sedaya alat ingkang sampun dipun paringaken dhateng kelompok tani Ngudisari Bumi boten tido-tido, monggo sami dipun rawat, sami dipun gunakaken supados saged ngenteng-entengi anggen panjenengan olah krida pertanian. Mugi-mugi hasil tetanen panjenengan tansah rembaka wuwuh berkah barokah kangge nyekapi kebetan keluarga napa dene lingkungan. Syukur-syukur saged menopang program ketahanan pangan nasional. Mboten kesupen kula sedaya tim pengurus kelompok tani Ngudisari Bumi ngaturaken ageng panuwun dhateng panjenengan sedaya menggasih sabiyantu panjenengan arupi punapa kemawon satemah saged mujudaken napa ingkang dados kebetan barayogung kelompok tani Ngudisari Bumi Dusun Ronggojati, Desa Ronggojati, Kecamatan Batuwarna. Mugi-mugi sedaya berkah barokah murakapi dhateng keluarga. Mekaten kirang langkungipun anggen kula nglayani panjenengan sedaya kula nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.